Aku arep barang. Oh, barang. Dek barang. Kowe barang piye, Gong? Nganggo kendang cilik ora? Iki barang iki aku arep barang cerita. Barang jantur. Wong jantur ki tegese wong dongeng, wong cerita. Wah, lah terus nek sampean cerita ya ora ditabuhi terbang-terbang ngono ta, Mo? Ya kenek wae. Kowe Petruk nek kowe Samurara ya kowe engko adol swara ya kenek. Aku tak sing dongeng. Aku enjoy sulap, Mo. Kowe nganggo sulapan ya kenek. Wah. Jimbemu kowe cek ora, Truk. Gawa indung. Anakmu nek anggere sekolah ditokke gurune kae. Ora gelem ngandani kok wong sekolah kok serandal jepit. Ayo ditokke no karo Pak Raji. Bareng wani ngetokke anakku tak kurangi 50. Hitungan iki dhewe-dhewe kok ora perkara pendidikan kok perkara. Cuman cokok. Salahe wani masang tulisan kok sesaji Raja Sunya. Lah sing bener ki piye? Suya. Lah. Gandeng Sunya kok ya tak kurangi 50. Apa-apa kok 50 lho. Ayo doleh mangkat golek desa. Kaya njajah wana wukir tanpa kendel lakune iki Lurah Badranaya binut garing Petruk miwah Bagong samarga-marga kaya ewuh ing pambudi ngantya telung yojana doe dupi kawis tiyang saking katebian ana pepundhuk ingkang asri tininggalan nenggih ing kono kaya ana sasananing brahmana akeh papaning para cantrik manguyu jejanggan indung-indung ulu guntung galuntung mesem jroning kalih Kyai Lurah Badranaya sigra minggah undak-undakan ing kono akeh wong karang padesan ing samya makarti ana ing mapan ing sawah pategalan ana ing angger kebo sapine ana bakul ing anggendhong tenggok isi wulu wetuning bumi karya asri tininggalan
lasung jumenglung jamak kowe sapa ki? Nggih kula nuwun. Kula midak niki pekarangan sampean. Kula nuwun. Iya, kowe sapa? Nami kula Sajuri. Layak ser nguyuh wae. Sampeyan niku aku Endang Bratajaya. Iki abdiku jenenge Nurandayani. Sing ana mburi plerak-plerok kae sapa, Pak? Logiarno. Sing dhuwur nami kula Hadi Sucipta. Wingking dhewe kula ta Tarjo Bagong. Ndandake agekan. Kok kowe mau padha nembang apik temen? Desa kene iki ora tau eneng tontonan, dadi wong-wong desa kene padha ngelak marang kabudayan. Kok apik temen to ki? Pancen damelan kula niki gawe senenge tiyang, ngeten. Sak saged urip kula niki adol gawe ning gawean kula nggih saged nyenengke wong akeh, ngeten. Ambak entuk-entukane mboten sepintena ning gandeng niku pun dadi gawean kula tekuni mula mboten aneh. Sak mangan-mangane kula sak anak-anak kula kabeh niki nggih mangan. Njajah desa Milangkori kula mlebu dusun pundi mawon niku kula nyangi. Lah niki kula dereng tau mlebu desa niki. Iki jenenge Ngargasanya. Yen ngladan Rewontaka ki. Nggih. Aku kesengsem banget kowe iki jane gaweamu. Kula niki mbarang ngeten. Naminipun barang jantur niku barang dongeng utawi barang cerita. Nggih sak saged-sagedipun nggih wonten sing sinawung tembang, wonten sing boten nggih. Dapur cerita ngaten mawon nggih. Upamane kowe nembang Dandang gula mon nggih, Mang Mirengke nggih. Iki wis tuwek suarane iki. Sing nembang mbok sing nom. Kowe iki aja ngenyek karo aku, Tuwek-tuwek oke. Aku iki mbiyen iki kuat-kuate candha raos iki aku iki. Rumang Sam. Nek mung nak Yatmi, nak Patmi, nak Tantinah, nak Tugini, nak Suryati.
kabeh kuwi sing nyekel. Wadine nang kene iki. Bu Kusuma Sumantri iki sing ning kene iki. Sumantri barang nek ngerti Bu Kusuma Sumantri. Ana pandhita karya mangsit mindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone lawan kali ing kangkung wekasaning langit jaladri isining wuluh wong wang yang gigiring pung lu tapaking kuntulang layang peksi miber ulu ing ngungkuli langit kusuma njrahing tawang apik temen kuwi surasane piye Ki Sajuri niku pancen ora sak dengao wong ngertos niku lah tinemune nggon omongan kaya ngoten niku ora angel to tumrape mboten ngerti wong susuh angin ngendi nggone gali ing kangkung wong kangkung kok ngalih kangkung niku wite jerone bolong kok ngalih wekasaning langit jaladri wekasane pundi langit kali segara niku isining wuluh wong wang wong jenenge mon bumbung wong wang kok kon goleki isine gigiring punglu niku mimis kok digoleki gigire tapaking kuntul nglayang peksi berulu ing ngungkuli langit ha wong mung manuk mabur men kok ngungkuli langit lah ya apik banget surasane kowe kok pinter temen Sajuri aku dongengno ya Ki. Sampeyan seneng ta didongengke? Engko nek keperanan ceritamu kowe tak wenehi. Kowe tak paringi. Tak tobat. Tito sing apik engko nek aku kesengsem kowe engko tak lewek. Sing burine ketoling giateli. Sampeyan gelem diceritake tenan? Iya, Kyai. Niki ngaten. Enten negara niku enten wong sing lomane sak donya niku mboten enten tandinge. Jenenge tiyang niku Katim Tahyi teng negara Tebih ngrika. Nuju sawijining dina Ratu Ngerum niku nganti bingung merga saka kondange wong sing jenenge Katim Tahyi niku merga saka blabane. Apa-apane sing dijaluk mesti diwenehke. Nganti kondang kabecikane si Katim Tahyi, mula Ratu Ngerum niku kongkonan jajal karo si Katim Tahyi. Coba takoni dhisik seneng sing bondo sing paling disenengi karo Katim Tahyi kuwi apa? Lah, nayaka negara Ngerum matur karo Sang Prabu Ngerum. Senengane Katim Tahyi sing ora bisa pisah karo awake Katim Tahyi niku jaran. Sing ngulese ireng menges. Lah, gandeng kuwi sing disenengi Katim Tahyi, mula dijajal karo Ratu Ngerum kongkon. Nek ngono kowe tak kongkon yang nggone Katim Tahyi. Kuwi jane wong pangkate pangkat kepiye sugih sugih. Sengko ngendi kok ing atase jarene wong lumrah kok iso blobo bondo donyane diweneh-wenehke nganti ngungkuli ratu. Aku ki Ratu Ngerum wae kok ngantek kalah kondang karo Katim Tahyi. Lah, tenan. Coba kowe mara rono kondo nek kowe utusane Ratu Ngerum jaluken
jarane sing ules ireng sing dadi klangenane Katim Tahyi kuwi lah tenan. Nayaka niku mangkat tenggene Katim Tahyi dugi mriku. Nayaka cacah ana 3. Ning sadurunge teng mriku nggone Katim Tahyi niku pun kedatengan wong-wong sing padha njejaluk pirang-pirang atus. Mongko wong kabeh ini disuguhi dibojono sing ngantek mboten nilok nika. Makendung-kendung. Banyu mili suguhane. Anggere nek dayoh mesti suguh ngantek sak wareke. Nah, delalah bareng Nayaka utusan saka Ngrum niku dugi mriku, wong-wong padha bubar niku udan makbres, bledek der-deran, angine lesus kaya pinusus. Lah, Nayaka Ngrum niku mlebu teng omah. Ngoten. Bingung atine Katim Tahyi merga wis ora ning suguhan apa-apa wis entek mongko dheweke niku perwira. Ketekan wong niku mesti nyuguhe. Saking bingunge ning Nayaka niku wau urung kandha nek dikongkon kalih Ratu Ngrum. Sing baku Katim Tahyi golek piye carane supaya bisa mbojo, bisa nyuguh kalih wong-wong niku wau mongko arep metu saka omah mboten iso bledek der-deran udane gedhe. Nen saking bingunge sega wis kentekan lawuh eneng mburi jaran klangenane sing ules irengmu dibeleh diolah kanggo lawuh disuguhke lemangan padha cekoh Nayaka negara Ngrum 3 niku wau ngantek padha kemlakaren lah turu sak tangine turu tangi esuke lagi dheweke ngandhake yen diutus karo Ratu Ngrum supaya njaluk jarane. Kaget atine Katim Tahyi. Yun pangapunten. Jaran kula menika sampun kula sembelih kangge lawuh panjenengan kala wau. Wah, Nayaka Ngrum niku kaget. Upamiya kala wau panjenengan ngendika wau-wau mesti jaran kelangenan kula tetep kula aturaken Nalendra Ngrum nanging nyatanipun sampun kelajeng kula beleh. Nek ngaten napa ijolipun nyawa kula kemawon kula aturi ngaturaken sinuwune Ngrum. Lah kuwi critane wong lila legawa ngantek kaya ngono kuwi. Kyai, kuwi lakone Katim Tahyi. Mboten namung menika. Kondange Katim Tahyi nganti dumega ing tanah Yahman, Ratu Yahman krungu hambeke Katim Tahyi wong lumrah nanging sing lomane ngantek kaya ngono niku kongkonan wong sing jenenge Badwi sing gawene mateni wong dikongkon njaluk nyawane Katim Tahyi tenan mangkat mongko Badwi niku urung weruh menungsa sing jenenge Katim Tahyi niku rupane sing kaya ngapa urung weruh bareng teka ditane Katim Tahyi dheweke bingung ling goleki. Saking kesele keturun teng ngisor wit kurma, ngeten. Katim Tahyi weruh enek wong maca kok turu teng mriku digugah, dijak nyang omahe, ngeten. Disuguh, dinak-nakke ngantek 7 dina 7 bengi. Ditakoni Katim Tahyi, "Mboten to Kisanak, jane sampeyan niku ajeng teng pundi?" Nuwun sewu kula niku nami kula Badwi, kula mriki dipun utus kalian ratu kula Prabu Yaman supados madosi tiyang ingkang naminipun Katim Tahyi. Lajeng napa kersanipun? Mboten dados renanipun penggalipun Prabu ing Yaman sebab kados dene ngesoraken kawibawaning Ratu Yaman ing atase mung wong lumrah kok ngantos nyundul papasaning ratu. Kula dipun dawuhi mejahi Katim Tahyi. Lah Katim Tahyi niku ing pundi? Oh, gampil Kisanak. Katim Tahyi ora urung ngaku dhisik ning gampil Kisanak. Katim Tahyi niku mboten tebih saking mriki. Remenanipun sok tilem enten ngandhaping wit ringin kidul desa nika. Senengane nunggang jaran angger jarane pun dicencang teng wit niku piyambake terus Malatmara Sang Arjuna Esmunira kamanungsan kaseban tingkaing mungsuh niran padha katang ayataya wangwane
Niku entuk-entukan kula, Gus. Kyai Semar sangka ngendi entuk? Mumpun enten desa cilik ereng-erenging Aldaka jenenge Ngargasanya bawah wana Rewantaka. Mriku enten tiyange kathah. Kula barang jantur teng ngriku. Monggo mangdhahar, Gus. Kaya pinter temen golek pangan. Nyata laruta sangkeng yudha sang guru. Kentang utus sasangsi. Kagyatya sing sang Arjuna. Dupi mulat. Dedaharan ingkang wis den ulet dadi siji campur bawur. Rujak degan. Jangan lawo sambel. Kesukan dawet. Nganti ora rupa panganan kaya uta-utaan sono. Kaya mangkono Pak Dasmaning Driya. Gendang ganjing langit kelap-kelap. Berkencang alis sang mawe gandrung. Parat menungso ngendi sing menehi panganan dapure kowe. Aja sang kapirang linangkul kinempet-empet. Sang retnaning bawana. Ora pati nduga mono jebul. Ing kene ana wong ayu rupane. Iki kok ana piyayi kok semune gathuk. Wimbane polatane kok kaya wong ora kepranan. Iya. Iki desa Rewantaka. Iya. Jarene Ngargasanya jenenge. Apa kowe ngerti sing wong menehi panganan karo wong barang jantur mau? Iya aku sing menehi. Menehi panganan wong kaya menehi panganan sono. Ora ngregani marang rasa kamanungsan. Nek menehi sing lila. Nek pancen ora lila ora susah weweh marang liyan. Puluh mbok werna panganane wujuding daharan kaya mengkono kuwi. Padha kowe karo nganggep aku kewan. Kakang Jaladara aku tulung ana. Ning wong nesoni aku gelar ngamuk rene. Kowe iki ngopo ya kene iki? Aku mau nanggap wong barang jantur. Wonge tak wenehi panganan. Wonge jenenge Ki Sajuri wis lunga nggawa panganan aku mau wedi enek sing sulapan nganggo ula bareng lah kok tebane saiki enek wong rene meneh jarene. Aku mau main panganan kok ora memper.
Mongko aku mau ora luput rumangsaku ngunku menehi panganan mau ya mung sak benere. Lah sapa? Ngoyak-oyak rene kowe. Meneng wae coba sapa wong? Marino semopan wangaruna atine taning karapo papaning kukiloring anikara saketer kini tunganing kongko parak Kowe sing ganggu gawe dulurku wedok. Sapa kowe? Mangger biyen. Pun ah. Pun mboten sanesu. Nggih. Nanti kapak-kapakno ki nek waris ki ya. Waris dulur-dulur. Pun sakniki ngeten mawon niki saged sabiyantu kadiras panjenengan badhe nglebeti sayembara mandraka. Ayo no Ganggu ampun to, ganggu pripun. Mboten nek ganggu adi wedok mboten. Yun pangapunten. Iya ya Di. Nuwun sewu, kula nyuwun pangapura niki kabeh wau pancen kula sing gawe. Sing ngulet panganan niku kula merga kula nggih ngelingke kalih priyantun niki. Dadi satriya niku kudu sing betah lara lapa, ngoten. Ora kenek mung ora mangan 3 dina nek kaya aku ki manganku kur pendak sura. Dadi yen ngono panganan saka kene mau janjane. Janjane mau nggih sak mestine nek dawet ya diadahi dhewe. Jangan menir diadahi dhewe, sambil diadahi dhewe. Ning pancen sing aja kula campur. Kula niku mengko ngelingke kalih sampeyan niku dadi satriya niku ampun pun kabeh turun kabeh mangan. Kabeh niku mau piwulang. Oh ya ngono to Kakang.